Saat terakhirku melihat kamu, jatuh air mataku, menangis pilu, hanya mampu ucapkan selamat jalan kasih. Mulai ngawet kabeh nong-nongan iki. Mulai. Oh, badhe mampun kok. Aku buka mulai. Mulai iki. Mulai kok. Ngawet mak ngobeng kabeh. Mulai kok badhe mampun. Ngomong. Ya Allah Gusti, dua anak buah, kayak sahur. Mat, kayak sahur. Tangi. Ngantuk jomo yang kamu ngantuk barang kau. Wis sahur ora, bener sahur ora. Jomo, nang jomo. Sahur sak karepmu. Orang saya itu, apa itu kan kue ini? Yuk, lapor saya, laporan. Baik, itu mau berbuka sama orang tangi-tangi. Mat, hei. Butuh sahur apa ora? Sahur bos, sahur. Ayo dan santai lo. Bisa. Kopimu sudah jadi es lo. Ini. Bisa. Sampai wes sahur ora tanggung jawab aku. Iki jane anak buah apa anu to iki? Hah? Mat. Sahur. Hei. Bajingan. Apa blanggur to iki? Mat, butuh sahur apa ora? Hei, tangi. Sahur sisuk besan. Sahur. Hei. Kene omonge. Terus sahur apa ora, weh? Sahur. Aku iki bos ngayungan anak buah ngene iki. Sahur, tangi. Ayo sahur. Tangi. Yo. Yo. Anu yo. Sahur yo. Mat, kok. Wah. Baik sahur ya ini. Ready sahur. Sahur sih. Sambil ini sambil coba ya. Sahur. Din, wong iki piye lho iki? Beh, sore wong piye lho iki? Segur enek. Belas iki piye lho iki? Dah ibarake mak ora enek iki piye lho iki? Pak Bos iki mau dhewe sahur. Biasane saiki ora enek umpong iki. Sahur apa iki? Lho gedang iki. Kalian malah esuk iki. Beh. Syukure. Sahur gedang iki piye? Kalian ngancani. Arep nyapa weh? Sahur jam piro iki? Kading. Jam piro? Jam piro apa udan wae? Direktur, karung kok. Ngaten kok bosomu. Arep nyapa? Wis sahur. Sahur bedog lho tuh akeh motor bakal elektrik kesorean sing lewat lho. Wis ora kok gugah yo piye bos kowe. Mone kene wong loro ya ning omah malah gugah cak-cak ngono. Udah kurangmu digugah lho mleding malah ngentuti wong tuwek. Aku ora krasa mau gugah, kaya krasa mau gugah ngono. Karo bosmu dhewe kan lho, kowe lho dhewe kok bosmu ora krasa digugah. Piye? Lecete dheke krasa. Ya ngono ya bener. Bajingan. Semangat gugah sahur nek piye ngene. Ki ora mau 15 mau. Blas Mas arepe saya endo lah sido apa iki? Mangan digugah ya sing kenek aja kaya kebun lho. Ora krasa. Rasamu apa? Pas aku mana medeke wong kae. Rasane seru. Rasa poso karuan. Lah gitu pokok cah cilik ora poso, ora sahur, ora poso. Wes, ya kudu sebab bengok ya. Wis rasa buka pesan. Rasa sahur pesan. Kebuka piye saiki lho? Ya engko maksudnya ora poso, makane aku enggak usah buka, saiki buka wae. Kintekno pisan iki engko. Ora iso. Ning kandang mburi kono pisan.
Reso. Lah ya makan ra iso poso. Iya. Jo. Wes saiki ngarep kono. Wong bos kok kan bajingan ngono lho. Aku ngarep dhewe iki. Ngarep dhewe kok. Nek jambul dhewe aku. Pak. Poso barang dhewe. Serah sahur kalian yo ya. Lah ngomongnya dhewe lho, para mangsamu bos mikir dhewe. Dhewe pol. Tok lene nganggur iki. Garing. Garing. Terus kan ndang ngarep. Tak buka, tak buka. Oh, iki ngel gowok sang-sangu kok ning jero katok ngono ya. Udah. Teh, ngarit. Nah, tadi ora nggo banyu pisan. Ora usah. Banyu kali. Ora. Tadi Enak kowe dus. Panganan cepat. Barang-barang sing golek nih. Aku ini mak poso barang kongkon ini. Kowe ae poso barang apa poso. Piye kowe? Kewan penak yo kowe lho, man. Aku sampe kon ngarit nih yo ya ini barang ini. Peh. Bos yo rumpet. Saiki nyapa ya ngarit dhewe iki. Iso sarungan koyo ngene piye lho iki? Peh. Ngarit. Duh, enak bedanya niki. Kerennya niki pede Pak Bos paling. Tumpaknya iki. Enak kerenjangi barang iki penak iki. Nggih ada alat nih, balang nih. Peh. Masuk ini. Wah, kenapa enak gas sih pede? Soalnya ini sepeda udah protol ini. Balik nih ini, ngaku aku. Enggak. Bah, kayak ngene iki lho. Ngarit nah. Pah. Rabi ora padha ae. Intine lah ngarit, intinya inti. Intinya inti darinya inti bang ngarit. Bah. Masih aku dumisuh kok ngene iki. Ning poso, arep misuh dosa, gaplek kok bener. Bah. Oh iki turu koyo ngene iki. Tangi, Bos. Bos tangi. Cuk, pemuda apa koyo ngene? Tangi, Bos. Telek to itu. Bos tangi. Hei. Hei, tangi. Wah. Belum mau kene, Bos. Wong ngene iki lho. Jane nyapu to bunga-bunga isu. Tangi. Kowe ora poso piye to jane turu tok tok makane aku turu ning kene. Beh, koyo ngene iki. Beh. Tangi le. Wis mak turu piye to jane? Wis munggo ngisor, ngisor. Jam piro to, Pak? Nggo ngisor kok mak. Sandal pundi to? Wis nang sandal. Nggo sandal nang golek iki. Nggo kono. Isu ngene iki lho, delok to, Pak. Oh, tak tahu. Isu maklekmu iki. Tenan iki, jam piro iki? Pak. Tangi lho. Tangi udah apa kaya ngono iki. Tapi nyapo nih terusan. Lho, lekek lho. Wah, 100 pirang dino wae. Bene. Gilani. Pegel aku. Gilani. Bah, sumpah. Ora. Saya sampe. Aduh saya, aduh saya. Bah tangi kok kaya ngono iki. Tangi lho. Jamu nyapu sama turu ngono iki. Nyapo ning omarane gatan kan. Yo turu ae ning kene sowo cuk. Ning ngene. Ya Allah. Saiki lu isuk yo penak turu ngene. Pas. Kaya ngene iki wong saiki lebih baik turu daripada nyambut gawe. Ki opo ndak paham blas. Lah wis akeh ape nyapo we. Ngarit, Bos. Ngarit do kebo ki lho. Dadak ngarit kono. Bah. Piye to jane we? Piye ya turu. Yo ngene lho. Yo ngene mumpung urung salah kedaden iki. Urung salah kedaden iki, mumpung urung salah kedaden. Beh, kaya ngene iki lho, kowe aja turu-turu. Tak critani yo. Tak critani. Piye. Aja cedek-cedek. Bah ngono. Iya.
Budek ya. Iya, iya. Kowe ora budek bang, cedak kulinakno sapa apa karepe atimu ngono. Cuk, sono Piye ta. aku mbiyen iki sekolah preman kae lho. Wah, tenan, aku kepala suku aku mbiyen. Kepala suku? Medan perang men tuane aku, musuh aku wis kepyo kabeh. Wah, wong los tenan wae. Wong los tenas. Wah, tahu. Wah, koyo ngono kae aku mbiyen. Terus Tindik piye? 5 barang ngene. Oh, 5. Heeh, tindik 5 koyo sapi ngono kae aku. Keluh barang ngono kae aku ya. Lha kok saya mari? Saiki mari. Iya ngono. Tobat aku, Bos. Aku mbiyen iki sembarang barang kena mari dituruti sembarang barang. Aku lek ora turuti mutung aku. Metu tenan nesu tenan. Dunya wis kaya malik ngono lho lak musuh aku. Aku nesu tenan, aku ora dituruti mbiyen nesu tenan aku. Nyapa ngono? Yo mare aku sak karepe dhewe mbiyen. Kaya ngono kae maju umpan jam ngono. Beh. Hati-hati lho. Ngono kae. Heeh. Jaman-jaman ngono. Tiba tenan. Wah, Gus nyusahne wong tuwek. Aku bisa kemeling dikae. Hitung wong. Pokok Kalem to, kalem. ya iki mari ceritaku ngono nyatane. Kuwi dadi cah nom saiki pemuda saiki rasa ditirokne pemuda biyen sing elek. Berarti mbiyen yo turu-turu ngene iki ya. Bah, nemen aku. Ora tau turu ngomah aku. Ngomah balik. Mbok sangu, Mbok. Rakeki aku nesu. Kulkas Alene. amoh, TV amoh, sembarang amoh. Semare ya kuwi. Nek saiki ya wis ngene iki. Tobat ya. Obat ngene iki, apa eneke ngene iki. Saiki wong tuaku wah aku ndak iso berkata-kata iki semek nangis aku ndak iso poso aku. Sabar to. Ndak iso poso aku wis. Aku bakal poso lho, Mak yo. Ya kok enggak poso. Mangga poso. Aku bareng poso. Heeh. Lah poso ya we. Bangga. Tapi turu ning kene tok. Yo dadi pemuda iki yo mbok sing apik. Apa-apa dilakoni kerja aja semek turu ngono kuwi. Masa depan iki lho. Eman-eman, opo sik enom ngono maksudku. Mumpung ora salah kedaden. Heeh, jane. Ya, tapi punya apa aku ya? Beh, koyo ngono kuwi lho. Banyak ibadah, banyak hal lho. Dalam poso iki enek to. Deres kono tadarus kono jus mek turu ning bubuk. Ranggena iki ibadah banyak hal, Bro. Koyo ngene iki ya dadi cah nom. Eling. Sekolah sing tenanan. Sekolah sing tenanan. Coba aku mbiyen 11 mbiyen. Aku mbiyen bolas. Wah, kancaku lu ndek peda. Sekolah sik do mlaku, tiri-tiri aku Pak peda deh sentek-sentek. Kemelinti. Pak beda sentek-sentek lho. Pak motor maksudku. Oh, alah. Wis duwe motor dhewe aku mbiyen. Kemelinti sentek-sentek gandeng wedok ngalor idul ngono ya. Kok wong los banter Wah! ngono wae. Pedhot wong lawas kok. Oh, berarti zaman mbiyen apa non mbiyen berarti wong los pol no wae. Los ketas pol. Sak pole aku ndak iso ngomong ngene Ya, kau. apa tau. Wis pol kae aku wis nemen kaya memang kayak jibek. Saiki wis renek ini iki wis jaluk me sapa. Iya toh? Heeh. Saiki aku dadi wong cah nom ini ya. Ibadah banyak hal, Bro. Heeh. Ngono. Yo ngene iki le. Yo. Apa wis lakonono. Wis saiki dadi ngene iki aku. Aku biyen wong ngarit niki. heeh wong arit ngene iki aku biyen yang ceritane setahun di suwe kae wong tuaku ninggal to. Oh. Kalau ora nek untuk aku ora enek aku urip dhewe sampai saiki sampai ngelamar kerja me Bos Sukar kuwi mang. Bos Sukar sing anu ya, apa juragan iwak ya. Juragan iwak, juragan wedhus, juragan wah, rono-rono kuwi lho. Wah, langsung omah kono. Heeh, Ya ngerti ya. sing enek karyawane sik sitok kuwi. Kuwi kancaku mbiyen kanca SD mbiyen. Aku wis mek tamatan SD, tamatan SD mbiyen SD wis nyekel motor aku. Gandeng wedokan. Oh, sampe kaget. Sakit wis saiki wah, cah lawas aku, Bro. Sepurane aku bandinge saiki Pedhot cah. pedhot ndak wani kaya aku mbiyen. Ya ngono kuwi, Mang. Ya. Aku saiki kerja mek Bos Sukar kuwi mang terus rabi. Lek rabi kaya ngene. Piye? Piye perasaane piye? Rabi piye perasaane? Ojo wis tak omong ngono kaya apa ndak paham engko mang. Ndak paham tenan, Dik. Wis ora usah, wis
kedah salah daden engko. Urung wayahe ngomongnya rabi ngomong wayahe. Sik enom sepurane. Ya sepurane. Sepurane. Ya sepurane dong ison inggalake riko. Salah nyanyi piye to iki? Lagune ngono kae mbiyen. 2003 aku wis enek paling. 1999 wis 30 tahun aku wisan. Wes enek. 30 tahun baru wis enek. Ngene le, tak omongi. Aku ndak penak tapi kok lali-lali piye jane? Jenengmu sapa to? Jenengku Tumper. Kumper. Jeneng apa? Ndak paham blas aku karo. Aku yo pengerti. Bapakmu iki ngasine piye to? Sing jenenge wong tua aku ndak ngerti cilik. Kumper iku cikrak pisan. Beh, yo ngene. Aku bae urip kaya masa laluku ki elek bae. Ndak apik. Mek urip ngendele bandane wong tuwek tok. Ora hasil jerih payah dhewe bae ndak faedah. Bingung, gedene ngene iki bingung malian. Gedene malah bingung piye arep apa-apa piye mare kulinane karo wong tuwek biyen. Mas dadine ngene iki. Nah, dadine yang ngarit ngene iki. Ngono. Terus piye Mas Bul? Kok iso terus piye jane? Lah piye? Kowe paham apa ora ta mengke dawan ngene cangkem sampe bandang-bandang ngene iki sira syuting aku. Bandang kaya ngene lho. Yo paham tapi yo titik. Wah, aku jen heran karo canono saiki. Tangi oleh, tangi turmu miring. Tangi Mak. Tangi Mas. Tangi lah Siap ada gerak. mening, tangi ada mening. Tangi pisan. Masa depanmu iki lho. Wah. Piye? Aku lali sapa iki aku ya aduh ya Allah. Sapa iki? Iki piye jane? Lah piye? Tak omong ngono bae. Peh, aduh. Bo wis aku panggah poso lho ya aku. Panggah poso. Panggah poso. Makan aja nesu-nesu sabar. Heeh, panggah poso lho ya. Tahu. Panggah poso, guys. Sip. Panggah poso ae. Poso. Nek apa-apa panggah poso. Lakoni poso denganmu. Piye to lakonmu? Lakoni posomu dengan baik, Bos. Ngono. Teko kuwi mang yo le. Teko kisahku kuwi mang. Jupuken sing apik-apik tok ae. Hikmahnya yang baik, Bos. Ngono. Iya. Ya kuwi mang kok kono kuwi mang jupuken hikmahku sing apik tok ae, sing elek tinggalno. Waktu tidak bisa diputar, Bos. Cara wis diputar, aku iso balik neh, Bos. Balik ning mbiyen. Balik biyen. Balik ke Melintinah. Yo ora balik kemeti ngono kuwi mang. Yo balik sekolah neh, balik baleni neh dengan yang baik Sing ngono. beneh ngono. Sing beneh. Ngono lho, Bro. Wal. Paham apa ora? Paham. Yo, Paham tenan. kuwi ki Lebu, mang. utek. Yo kuwi mang. Yo iya ngono maksudku. Balik biyen, balik sekolah neh ngono. Sregep. Sing sregep gen aku ki ndak kaya ngene maksudmu. Ndak dadi ngene ngaret. Heeh, aku pengen dadi wong sukses ngene lho, Bos. Tapi ya nyatane ngene kesalahanku mbiyen. Jadi aku pengen balik sekolah neh. Cara waktu kena diputar aku pengen balik sekolah neh aku. Pengen jadi sempurna. Beton ya berarti. Betul aku. Sejatinya manusia kan mesti duwe masa lalu toh, Bos. Masa lalu sing kena dicontoh, sing kena dibaleni. Golek sing apik. Contohnya sing apik. Aja mbok contoh pelek biyen sing elek bareng mbok contoh pah. Malah bubrah wingi. Brah tenan. Heeh. Jadi contohlah yang baik, Bos, pengalaman. Ngono. Maka dari itu, gunakan waktu sebaik mungkin, Bos. Jangan lewatkan kesempatan yang ada. Waktu terus berjalan, Bos. Bagaimanapun keadaannya itu, kamu mau sedih, mau senang, wis sak karepmu dhewe. Waktu tidak akan menunggumu. Ngono, Bos. Paham apa ora? Wah, masuk tenan. Masuk piye? Masuk. Mangkrek ngono pecamcek piye jane. Lah piye lho? Ya kuwi mang dingke, Bos. Waktu tidak akan kembali berputar. Tre wong lanang kuwi ora didelok bagus langsung piye, Bos. Lah terus. Didelok sregep nyambut gawene lan sregep ngibadahe. Ora kok didelok gedhi nganune, bah, Dia omongane. wis ndak kleru kuwi. Kleru, Bos. Kleru. Heeh. Jadi wong lanang nyatune angel. Berarti yo sregep ngibadah no. Angel nyatune kudu tanggung jawab dadi wong lanang iki. Tanggung jawabnya gede. Pokoknya wis rumah tangga ngono kae ngopeni anak bojo dadi wong lanang ki ngono kuwi.
gede tau jawab. Tanggung jawabnya gede tenan, ora kok mek gede nganu tok ya ora. Gede tenan tanggung jawabnya. Iya. Masuk. Ya wis ngono kuwi mang aku tak nerusne lakon kuwi kaya ngopo wayange. Aku tak terusne ngarise ya, Bro. Iya. Kowe gendang mulya. Mulai sik aku. Rubahlah sifatmu, Bos. Siap. Waktu. Paham bar iki ape tobat tau. Heeh, cita-citamu arep dadi apa kowe? Cita-citamu. Wah, orang mikir. Oh, cuma gede nganumu tok Yes. Wis aku tak ngarise aku. Yo oke. Salam bahagia. Siap. Progress channel, Bos. Yes. Balik aku. Oke. Sandal tinggi mang. Aduh. Dah, aku mah arep ngarit lho. Lah kok manggo bedil tok iki piye to iki mau? Lah ndak keri ning wedah kae mau iki. Peh. Piye dilupukne tangan ae. Sak cukupe ae. Neng kene iki cukup iki, mending kan. Aku. Yo, ipo. Bene aku sak kendak asuk Bos. Ya Allah, Bos. Wah, kowe iki nyapu ning dalan. Kok ngene piye to iki? Mak bedel dasmu maan ke ngarit barang kok. Mati carake piye to iki? Loh, Nungul. Bul. Mat. Lah, kowe Masalah aku piye aku. Pah, mak kangen aku sak ngene iki. Aku ndak iso berkata-kata aku, Bos. Iso kok ndi wae mang kaya ngene iki? Piye kabare? Lagi jual aku tak ambekan sik, Bos. Sampeyan sik. Wah, lak kentekan Rambekan kan mau. Selak kentekan suket aku. Ayo lemes kok, kaget kok. Selak kentekan suket. Ngene. Wah, aku tak melu kowe aku. Ndak penak rabi bae. Ndak betah wae. Ndak betah blas. Pah, Aku melu kowe aku ya. ayo. Pokok melu kowe aku. Oh. Wah, ketun tenan aku dihapus wong itu. Wis ndak doyan wedoan blas aku. Nyapo? Wis to, ceritane dawa wis ning omah ae. Engko ayo. Heeh. Wis ngae sekolah rong. Iki apa? Wis sak main ae lho. Main iki. Wis bene. Gede yo. Ora perlu akeh. Ning cukup. Heeh. Wis yo, Mulai iki. balik. Balik Nganu Pak Bos iki. Keju aku poso-poso kaya ngene, kowe poso apa ora? Poso aku. Yo, Kongkon ngarit tok. wis wae bene. Yo Arep Pak ngene Bos, iki Bang. jenenge wong kok. Aku wis ora karo bosmu kok. Lah yo, bos tukar. Ojo nangis mergo tresno. Wis, Bos. Mas, aja kakek. Tutup, Bos. Tutup iki wis suka semena iki. Tutup wis ki wae mokel iki engko bar iki gak. Heeh. Masuk Wis. wis lempoh-lempoh ke aku. Melepoh. Melepoh. Gak kuat. Piran nutup. Yo. Cukup Monggo. sekian, terima kasih. Jane iki mas dawa terusane jane ya. Dawa, Bos. Penasaran toh? Penasaran? Penasaran ya? Oh, yang guyu penasaran meho toh. Ini Terusan ya lah. apa urung? Oh, Bos. Oke? Yo. Cukup sekian dari kami konten hari ini. Jangan lupa like, Komen, share, And subscribe. masuk, Bos. Di Progress Channel. Syo. Kukuti. ojo nangis. Jan. Pah, kaya ngene iki lho. Apa syuting? Syuting piye to, Jane? Iki ra syuting pirang dino. Piye, Kang? Yo koyo ngono. Rabi ora repe. Jan. Ngene lho. Ya, Bos, tak critani dokterne. Ojo syuting. Syuting. Weh, kuping budek Rene. Kuping ora budek kaya rene. Tang piye? Ngene lho, Bos, tak critani ya. Masa lalu kumbian iki ya kaya wong-wong ngono kuwi. Tungar uyur. Wah, ndak ngerti penggian tenan. Ndak ngerti penggian tenan. Di ati ngene. Dadi piye? Dadi preman aku mbiyen. Preman kene tindakan limo ngene ya. Ning wis mari lho. Lagi. Tindakan limo kae. Pecah belah tenan biyen awe.
Mare nyapo. Mare aku mbiyen jan kaya preman kae to wong ngentut iki. Bah, kelaku bos. Jadi salah. Bisa kentut. Aku sih kentut awes aja. Lah sing ngene. Sorry guys. Sing ngentut aja. Ketutupan. Biasa to. Kat. Kaya ngene iki ya dadi cah nom. Eling. Pola sing tenanan. Pola sing tenanan. Coba aku biyen 11 sekian. Aku biyen bolas. Wah, kancaku lu ndek peda. Pola do mlaku, tiri-tiri aku Pak peda disentek-sentek, kemelinti. Mbak beda sentek-sentek lho. Pak motor maksudku. Oh. Wis duwe motor dhewe aku biyen. Kemelinti sentek gandeng wedok ngalor idul ngono ya. Wah, wong los. Wah! Pedhot to ngyo. Wong lawas kok. Berarti zaman mbiyen apa non mbiyen berarti wong los pol no. Los ketas pol. Sak pole aku ndak iso ngomong ngene kae. Wis pol kae aku nemen kae mau kayak jidok. Saiki yo srenek ini iki yo wis jaluk me sapa. Iya toh. Saiki kan dadi wong cah nom ngene ya. Ibadah banyak hal, Bro. Ngono. Saiki bar iki gek mulai ya. Gek mulya. Ada bos. Ngene iki. Ojo nikah lho pilih iki.